Prakoto, Prakoto, wonten dawuh. Iki aku nopo iki? Iki aku nopo? Aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jama-jama. Woh, stroke, stroke dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Ha, pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Prakoto mati aku. Prakoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Prakoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ke Ratu Gustine, mboten mujak-mujak kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arepa aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Penembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten penembahan. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Murid, murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing go nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa-apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahwane tenan ngonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statusi Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun penemban. Kula muridipun penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani, tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Tekah tujuh kisino nugroho. Saparan mangambar kongas jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Hong Wilahing Awigna Mastu Namat Sidam sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku sing tak tresnani ya kuwi sing wujud ledek munyuk padha rejo sak praptamu tre Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wada paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu kota Panono ya tre. Mriki kula pendhinga jiman paripin gayaning ing kasantosan. Candreku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ning pertapan Kembang Sore kene, Mbah. Ora nemlan sewiji apa kemareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Mergo pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak
sawang katon menjilo mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ana ing pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditemu tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing Pertapan Kendali Sada. Ning kok dadak suwita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha suwita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak apusi. Ning gandeng kabeh do suwita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane lek mung sik tok goleki iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatrian, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung ulet ing kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Yun mampunten mreban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Pardin. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembiyah sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula penemban. Wela idian apik penemumu bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep ngopo?" Lah aku janji penemu sing salah. Mergo wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter iki penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmu kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Weh. Arep apa tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Inggih, nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sempurna. Inggih, menungsa kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ing kan keberbeken marangmu mandangi Raden Antasena.
Satrio Ndugal kewarisan dasare Putu Dewa tur bapakne Satrio Pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak kenayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tak goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sepuh suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten ing pertapan Kembang Sore, tanpa tali woro aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dinggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Eh lah ya bener, bener. Ya wis. Nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari napa. Saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Hooh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparangake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ra apa-apa. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestahaken dawuh kene. Raden Antasena rada maju, Anoman rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek iki karpet, inggih, ngestaken dawuh. Kuwareng badhe kula majenge kula mabiyantara. Maju Anoman. Hendra ingkang Guswita rum. Kasiliring Samirana mrem ing kula nun sewu penemban. Kula menika namung badhe nyuwun mriksa. Ha. Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Iki menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Etanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam Padang. Kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasi ning kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger.
Lajeng kula menika manggihipun badhe kesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahi. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya mung menungso. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene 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 lan entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek ku pangsulan kleru engko cantrik-cantrik ku do ngrasani wah Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng lek urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat, saged sumerep dateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Loro goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya, njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke, nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhange anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi kowe wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tahu. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang, ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang.
Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku ya anggape punakane sing gawe urip apa piye? Po aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa karo gumantung sing gawe urip. Menungso mati ora iso dijongko kapan ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala, arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu ming tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos binjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene di tengah kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmu ku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ra njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ning menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil, Man. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya wong didhet akeh iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sok nggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan kendali sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang ngono ya ra inggih matur sembah nuwun penemban cuma plong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa
Wala kuwi angel. Kuwi ya dilomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man. Kuwi ku aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warso, kalih warso. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luwe. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak Di, sok kowe gari untu tok. Anek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil, lho. Keagungan, keagenganing sing gawe urip, nadyan Anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake Anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa. Isi panggah sembodo. Wik adiling sing kuwasa. Inggi, mugi-mugi ngaten penembahan. Orang mugi-mugi. Mugi-mudi. Inggi, inggi. Penembahan. Ngaturakan panuring keng tanpa pepindan. Sampun marem cemeplong raus sing manah kulo. Apa meneh si Arto takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab. Nek ora iso. Ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan kendali soto, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning simbah. Tak jaluk maringi wangsulan yo, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa, mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa iki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih blegedhu iso ngunjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mrusal bedugal, kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningale Simbah Sabdawala panjangka kuwi kelakon ora. Tak jawab jujur ya Raden, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena kuwi ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Mongko Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanko capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni sing siji Raden Antasena tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasang giri godho marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridhane Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah
nyirnakake Bathari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Ngono. Lah sebabe apa kaku ora meru Bratayuda? Lah nek sampean melu Bratayuda, Bratayuda iki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean iki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa iki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya, Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng si Mbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya, Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gahu. Kuwi satriya ning Sembrana Raden Antasena iki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Jawabe, rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalung-dalung tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to, Mbah, nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau manut marang pesthening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja, dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan tepi kewajiban menawa dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki meng antri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan tuntunan tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo Gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa, brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenan kok banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya, teman. Inggih, menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa, mendhita. Lho, ngrandu gumbala diganti pertapan ngrandu gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane. Sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna,
mati sing kepenak padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane simbah sing satenane. Lah iya, mulo apa-apa ki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Oh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa? Ora kecekene. Santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning rasane dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa nggih? Lho apa iya, Pak? Tenan. Dayoh iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke dayoh iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok ning mburi kana Raden Antasena ning mburi kana. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani. Yo, ngestake dawuh. Kebak kudu kebak. Sikrong raken awang sesongko. Sri Bala Dewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon marang diabanon cinawi Prakuto, wonten dawuh. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kandhayan ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku, yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggane para cantrik mangayu jejanggan ingkang padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku tok depe nang kene iki lho. Lho mangke rumiye, sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusih. Pramono piye? Ikete we luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, ladala, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumen to panjenengan mbok dipun suni periksa langkung mriyen. Sampun ngantos ngina dhateng Pramono menika kala wau. Kiri lusi jalma tan kena kinoro. Ah, Pragota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Pragota. Ngandel ora. Wong kene seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iketku luwuk. Pancen tak akoni iki kecilian. Iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh.
ning iki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunek iki wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandi usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalendra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwun ki ngersani sing gawe jagat muga-muga mandi usape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Prakoto, Prakoto, wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakoto? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedol pesrabakan melayu rono kok jedol kene? Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan meskipun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan parupane jajalanat. Iblis anat. Lah ing atase wujane kaya ngene kok iso malik paningale bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Mandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa, dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Dari sukon bedek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dukdeng sama ladeng kok. Kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetok gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampeyan? Wis rasa kok kan gunung tanpa guna. Ora minggat kowe cocok nang golon jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung nang kono. Mandi ucaping Sabdawala. Prakoto. Prakoto. Wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa? Aku ora iso obah awake. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk. Setruk dasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha, pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nek wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten perban, mboten. Prakoto mati aku. Prakoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjam niku senengane ngeyel kok. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang Sore sampean disebdakke niki wau mandi. Aduh, mati aku Prakoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur normal mawon.
Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wae yo. Ora 200 kaya ngoten kok. Lho ora. Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pak Gotok mati aku. Mboten saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah jiraka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Lah iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Muja-muja iki ratu gustine, mboten muja-muja kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arepa aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ono sing demit wedok wuda. Wah medene. Ana sampe nganti diparani terus diganggu. Aku wae. Oh, priye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penembahan kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penembahan? Ha, ngoten. Alus. Penembahan? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Ha basa niku penembahan kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangaya. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten penembahan. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing go nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan ngonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statusi Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun penemban. Kula muridipun penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Wah, setan manuswane jajalanan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut orme ora saka bolduser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki.
Weh nyuwun ngapunten lho panjenengan patahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ora ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turu basa niku lho sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempok kowe. Basa-basa. Nggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik. Sing tata krama. Niki ora utah melangker. Sampeyan niku nek ngonten iku lho niku sing tratapan iku andhari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang. Lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto kuwi menungso ra tataran ratu Gusti dicandak dibopong dibrokke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok syaraté akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng riki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penemban. Wis, tenan. Iye, saestu tak tampa oleh musuh wito. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwan tak timbali padha pengin njaluk tamba karo Begawan Sabdawala. Iye. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh nggih, iki staken dawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Nyuwun sewu Pramban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Kula nuwun panjenengan. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula Wiraswara. Mamban. Penonton setunggal dinten setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh. Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesthi enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kali kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tak curigai? Wonten apa, Mbak? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning kita banget, Mbak. Kita banget. Kali kula niku kita le meli. Oh, jenengmu sapa to? Kula Gatno. Oh. Meri kali swara kula. Ah, suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya harum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nekmu jeneng iki gending opo roti. Halus banget. Nggih, kula nyuwun.
dipun tambani menapa? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Moko saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra. Eh, menawi tak kandha. Rembot iso omong tenanane. Mingkar minggu ring ngono. Mingkar minggu ring. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kuwi adus barang dinggo anti air. Weh, kali anti bayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, delok tak gawane. Mangke dipek ora. Ora ndek milik kamu jam kuwi ngono nggon aku kabeh banget. Eh, wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penemben. Coba. Aku kumun. Piye? Matur nuwun panjenengan. Kowe. Kok bali serak meneh. Ini nek nggih nyuwara mboten men. Eh, saya bali kana. Matur nuwun men. Binjang tengen kula-kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah iso nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ping 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mulai iki wong sugih. Nyuwun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya. Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaing kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk to mbok apa? Menemban. Ya pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog po? Mboten, mboten. Ampun sembrono menpan. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusumo. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedih. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Woi pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po? Dikom banyu sirih. Sesirih menemban. Ora sangapu sih ayo. Woi rame sairu bojomu. Rame sairu anakmu. Pokoknya ngono kuih apik. Kurang apa bojomu di laden karo kuih? Kurang apa? Nek nganti kuih kena penyakit kaya ngono kuih. Kuih ora kroso terus nuun sewu. Tunggu berhubungan karo bojomu. Bojomu baru kena. Kuih dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kuih. Aku pendhita ora tanggo golek tombo, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora kudu tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya.
sing tok golek iki apa to ya nyok nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kana? Nggih, ngisahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa kowe? Kula Santosa menawa. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kowe. Ayo bali kana. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tombol liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono. Jiji, aku nambani wong kaya ngono. Nggih. Nyuwun pamit men banis kono mati kono. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya gareng Petro. Wei aku anggere kowe metu ora ketok ki rasane ning ati kangen, Pak. Ya arep kowe iki teng pentali tawakmu kaya ngono ning marai kangen ireng. Ha iya ya ngaku ya kakangmu kok. Tunggal bapa biyung. Ha iya. Ya jane ora. Ya men ngertine ya men ngono ki ora apa-apa ta, Tru? Heeh. Kangen nanti. Kowe kangen ra karo aku, Reng? Ora. Mbok kangen, Reng? Ya kangen no ya jeneng Adi kok ora kangen ki perkara piye to? Kowe karo aku iki gulang-gulung. Wong loro nek dadi wong loro. Mula nek ora kapethuk sedina rasane wah kaya tak goleki. Heeh. Kowe nek karo aku kangen ora, Gong? Ora. Rasane kaya kepengin ngantemi ndasmu. Lah ngopo kok nesu karo Petro iki ngopo? Aku ki mbok Petro iki ketegelen tenan e. Ketegelen piye? Sing terakhir iki aja dibarani ya, Tru. Lho, lah ngopo to? Lho. Radioku? Lho. Radiomu kenapa? Ra tak gawa to? Lho. Ra tak gawa kok jare kok ngedol to? Lah ngandel ora. Wes meng duwe siji ora iso ngrungokke yuan-yuan aku. Apa? Yuan-yuan. Heeh. Wis didol Petro wis. Mula aku nek karo kowe iki blas ora kangen. Kowe ora ana iki rasane uripku tentrem. Lho. Oh, nek kowe ana iki rasane kaya bondo kaya aku iki bakal ilang. Ya anggape kowe iki seduluran karo maling napa piye? Aku kerasa ora nek maling. Ya ora kok ya aku iki karo kowe iku ora ngopo to, Gong. Apa-apa tak wenehi. Apa-apa tak kei, truk aku lan duit-duit nyoh gawanan. Weh, nyahor ya. Nah rumah samu ditembahmu kok iya. Oh, aku ki jeneng apa-apa tak weneke, apa-apa tak weneke, truk aku ora ngarani dina. Ayo aku iya apa, ini nek kalau sedulur kira ya ora rasa ngutangi, ngekei ngono weh sampe kok. Ora sudi. Nyambut-nyambut gaya dewe kok. Kowe ki wis gedhe tuwa kok njur karepe arep njaluk-njaluk ya kowe ki nyambut gawe dhewe apa